No. Tik. Wis mati. Lah salah. Aku seneng kan. Seneng kacane. Kaya entuk dolan. Kacane kaget ora seneng ora. Ya ampun, malu bruk bikin jan kita ora dowo. Mare deg-degan. Dilanjutke langgame joget yang ini ya. Nggih manut langgame napa Mbak Yofi? Nggih, langsung ngenteni mawon. Ngenteni. Oke. Ngenteni sinten? Ngenteni jenengan. Ngenteni aku? Kadang mati-mati. Yo aja to. Ketoke yen aku mati, sampeyan kowe ora layak. Lha mergo Lah sik kono. aja ngono kuwi to. Ngono kakek kacane mati, ora mati-mati. Panjang umur ya, Pak. Amin amin amin. Ya. Umur. Ha ngenteni kaaturaken. Sumangga agung Rasa. rasa. Yuk, terus. Aku ngenteni Yo joget. Joget sih. Kene tak cekeli sih iki. Nah. Kayak wayang golek tadi. Iya, suaranya Mbak Yofi Kabi. Masih Masuk lah. masuk. Masuk. Suantane sae, yayine ayu. Nah, iya. Aku seneng. Sampai ora sampean kok aku barang yo. Tiba. Sampean wetone apa ta, Duk? Wetone apa sampean? Ben diitung makku. Nek Wetone apa? Aja napa? Kelahiran tahun pinten sampean? Kulo to, Pak. Heeh. nggih jenengan kelahiran tahun pinten? 2002. 2002. Wetone Wetone paing. Paing. Paing niku napa? Jumat. Jumat paing. Dinane Selasa. Selasa paing. Selasa paing. Alah, jenengan wetone napa? Aku minggu paing. Padha paing. Oh, ora cocok. Gak cocok. Gak Sampean, cocok. sampean apa? Kula kliwon. Kliwon. Kliwon karo paing Oh, cocok niku.
Cocok. Cocok. Cocoke. Senajan to kaya Tom and Jerry. Heeh. Yen iso ngliwati kuwi godhone, Heeh. kuwi insyaallah uripe